Iya. Gendang selawan. Walah lah. Mbok yo ganti-ganti sik kono lho. Ganti apa? Ganti klambi apa-apa ngono lho kok ning pasar masa kok ngono to. Wong gur ning pasar kok arep kondangan lho. Bah, gak aku nek koyo ngene iki isin aku. Mbok iki sing macak-macak kono. Putih-putih glowing lho ning kene iki kayak putih-putih glowing. Ya terus kene iki kayak ngunggung meliner apa seliner eyeliner apa-apa ngono kae ning motone. Ih, ngene wae lho. Alah gak aku nek koyo ngeterne koyo isin aku. Lu kok iso brau koyo ngono lho. Kita nih. Yo, Mas Pendi wis balik ke pasar lho ya ini. Dek mangkat merumput tok. Nanti Mas. Udah nih. Beh, lha iki piye to, Nik? Lah ngapa? Masalah lho kok iso kuwi kok iso putih koyo ngono iki piye to Jangan njaluk putih glowing. Eyeliner. Ya ora ngono kuwi to, Nik. Sik tenan ya. Gak sin aku lho kok daranan ngono. Wis ayo lek. Tak omong lek. Aku ayu ora lek. Ayu. Yo ngarani kae ayu aku sing isin ngawur. Gak. Wis raup. Raup. Ayu kan? Iya. Ah, percaya rong kae lho, musik ke percaya rong kae. Cepet. Raup. Lah, ayu wis anjir lek ya. Iya, Aku wis ayu to. Wah, ayu kan. Isin aku ngene iki. Kono raup.